sekarang wong tua ya alon-alon. Kula bis. Nggih, anu kuat mboten nggih? Kuwi pelecehan kuwi. Waduh. Mbok ngangge obat anu. Buntet ten. Buntet? Nggih. Pados kelinggis Mas Ulis. Iya ta. Nyata. Song. Ngalah. Mbok yo sing semangat to. Lah semangat banget lho niki. Nggih. Nggih. Koyo bar di ngantemi wong. Kan kuciwa memanise menggap serinar teng galu. Matur sembah nuwun, ngaturaken kula nuwun. Iya. Rasah gundah andun tak kene tung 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 alah. Boros-borosi driji. Lah iya. Iya, Kang. Mesakno to harus sing ngendang. Iya. Nah iya. Tanggal 1 wis mayang awan. Lah iya to. Tak kon nyengkelit keris wae, anu tak kon nyengkelit tarit wae rasane nyengkelit keris. Kok iso kon nyengkelit tarit? Lah ya ben
sawape Sri Sadana ki nemahi tumraping para among tani ngono lho. Terus kabeh kon mangan suket kolon jana ngono ta piye? Kaya Tom and Jerry wae. Ya ora kaya Tom and Jerry kok. Ya, Mahargya HUT RI, hari ulang tahun Republik Indonesia sing ping 79 le. Heeh. Ki mau rung muni-muni. Muni-muni muring-muring ngono apa? Ora maksude urung ngonekke lagu-lagu kemerdekaan. Oh ya. Kalo kae gendene ku mlebetang awe-awe. Oh, kalo kae gendene lho. Pasno to, Gong. Sik to. Kalo kae gendene. Ah, wis pas. Ku mlebetang awe-awe abang putih sang diwarna iku lambang sejatine negara kita wis merdeka kang ada dasar Pancasila dumadi kalane tanggal 17 Agustus sasine nuju taun sang weh. Sing bener to? Ora bener to? Ora. Coba. Halo kae genterane ku mlebetang awe-awe abang putih sang diwarna iku lambang sejatine negara kita wis merdeka kang adhedhasar Pancasila dumadi kalaning tanggal 17 Agustus sasine nuju taun 1940. Wah. Ki yo padha wae. Coba ah kowe truk amah mumet e. Iki ora baen-baen ora ngawur ora sembrono iki lagu karyane penjane rikala semana Kinarto Sabdo berkolaborasi dengan Insinyur Soekarno. Ayo. Kalau kae kendirane ku mlebetang awe-awe bang putih sang diwarna iku lambang sejatine negara kita wis merdeka kang ada dasar Pancasila dumadi kalaning tanggal 17 Agustus sasine nuju taun 1940. Meng padha wae. Patang bulo lima rawuh meneh. Iki kok ngawur Kang. Ayo ben diunekke karo kanca-kanca. Ayo. Kanca-kanca suka nedha iki. Iya. Sira masak ingsun gasak. Iya. Prinsipe. Ayo. Pas mortal, pasukan moronguntal. Ayo. Iya. Heeh. Menengku niteni lawuhmu. Iya. Iya. Arep nyetak kaos aku, Reng. Iya. Heeh. Perguruan Magicom Sakti wis. Pokoke ning ati-ati nek ndelok ndangdut aja melu joget ndak diantemi kowe. Ora. Enggak di medreke neng lagu-lagu kebangsaan Mas, monggo. Lagu-lagu wajib nasional maksudnya. Iya. Salahe kedisi entro lelehmu ngeluk ki. Napa? Heeh. Kudune nuju taun 1940. Aku kudune ngono. Enggak. Rapate rada ayu. Loh, sing ngakon sapa? Urung ana apa ngakon kok. Ya baleni ya. Kewirangan lho, Gong. Ae sok mirang-mirangke aku kok ya anak. Enak ro Pak Dine biasa tro ora ora nek baper. Ha iya.
baper nggo ngopo? Ha iya. Monggo Pak Pardi. Iya. Rambate rada ayu. Medle kok. Iya, medle iki manut udele dhewe. Oh iya. Engko Mas Parjo. Rambate rada ayu. Kapis. Sekarang wong tuwa ya alon-alon. Golobis. Rada ayu. Yo. Rambate rada ayu, kula bis kontul bare tumandang bareng maju.
kawanku sirpanyerang maju sangat bantu kita berang bergerak merdeka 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 iya merdeka iya. Terima kasih. Lu kok pindah ngempul? Oh kan ndak sing ngempul nek ora digenteni mati liyane kong. Ayo tak ke omah mong. Iya yo nembang yo ki mau pamundutane apa Ruja. Oh iya. Ruja apa? Nanas. Ruja jeruk. Heeh. Saka Pak Yusuf Triatno. Weh, jenenge padha nggong. Padha. Biasane jenenge padha ki nanggap setahun pindho. Oh iya. Nek gak ora. Ayo penjalane Pak Triatno ki ya piyai sing luar biasa. Heeh, putrane kae Mas Bayu kae. Wah. Bendina wis Jais pokoknya penjalannya ki juragan pasir kaya. Iya. Betina storyne meng karaoke. Tenan ki aku nganti sok semlengeren delok storyne kok. Iya. Arep ngedeke sapa, Gong? Manut. Sing ora ngadeke mau ana penjalane Mbak Niken. Oh iya. Sepote. Monggo, Pak. Abas. Sugeng Enjang, Mbak. Nggih, Sugeng Enjang. Ngeneng mani napa bileke? Dereng, terus meler. Mbak disedotke anu, Mbak. Maju bergerak. Iya. Membela yang bayar wonten sing ngoten lho. Pripun? Maju tak gentar membela yang bayar wonten. Wah, kuwi pelecehan kuwi. Ana undang-undange lho. Iya. Lagu mengubah lirik lagu kuwi ya, Gong. Ngati-ati. Mesthi oknum Wiyaga kuwi mau. Iya. Nggih. Wiyaga sing ngantukan. Wong. Wong. Pripun Mamah Zizi ajeng nembang? Iya. Ana piyai kakung kok diinfo kebaya. Ah iya. Jangan lupa nanti kebayanya warna ungu ya lendange iki. Bulno prunane lek gono. Ki kuwi lenang. Wah. Yen jawab ya oke aja. Nembang Mbak Ning kan? Nggih. Anu rujak jeruk. Ki ngaturke panuwun anu ngersane Pak Amin. Iya. Matur suwun Pak Amin. Nggih, mergo wis tasih mirsani wonten dalem. Wah, panjenengane iki setia, tirakate gedhe. Iya. Ayo to. Saben wayangan niku dikirim makanan. Wah, luar biasa. Mangkat to terus ta makane men dikirim terus. Iya, engko nek jenengan ra mangkat terus dikirim kan sampean ora entuk bagian. Kuwi kula mentahe no. Hmm? Mentahe. Mentah. Bayar. Wis kok ora wis kok wis ora mambu sate meneh ya iki ya. Mulai sore weteng kumengleh mambu sate. Iya. Ora apa-apa. Nembang Mbak Dikan? Nggih, anu kuat mboten nggih. Waduh, mbok ngangge obat anu. Buntet ya. Ini. Buntet? Nggih. Patos ke linggis Mas Ulis. Iya toh. Nyadak. Songo mawon, Mbak.
Waduh njegok kuwi sian. Kok njegok lho? Hah? Lah nek ngono kuwi apa? Batuk. Oh, batuk. Angadang neng. Angadang neng. Tengah lawang. Ngerocang-ngerocang ini sih. Menengah gak ngantil ya. Rajang-rajang iris iris kalbabu. Wah jan putrane Bu Asih ki jan suarane. Iya. Ya mengemane nek ning mara ning omahe ta, Truk? Iya. Ngono kuwi tanpa njaluk kuwi terus anu ngetokke apa-apa. Bangsa ayam bakar, ayam goreng. Ha iya. Rampung madang ki dikeki bil. Weh. Lah ngono aku ki warung, Ji. Wah, alah warung ta, Mbak. Naiban. Ya wis tak tambayar. Kok saiki nek dhar ning omahku aku ngomong ra ono. Ya aja ngono to, Mbak. Ya aja terus menutup pintu nggo kanca-kancan sor laras Pak Mas Heru ngutake wedang sak jumbo. Ah iya. Ngapunten lho, Mbak, kok ngono le njaluk. Mboten apa-apa, pintu rumahku selalu terbuka. Wangi. Nggih sinten mawon? Nggih. Pintu hatiku mboten. Wah. Pintu yang lain aja, pintu. Iya. Tan kendat ta. Ngelap londrut sih. Tan saca. Ca. Cinem mukita tiya cepi rucaekinacar dodoke jonggo kae kok. Astagfirullahaladzim. Astagfirullah, enake. Preh. Eng apa? Astagfirullah. Eng layah lambah-lambah kula Jawa lombok ra Setia Budya weh ora. Ora. Suwe mboten. Manut kari lembayar pira? Nora suwe bapakne to lewe. Anu, Mbak, mbekso gambyong, Mbak. Oh ya. Jogete. Ya.
ngeduke sapa neh tru manut aku sing merem-merem kuwi wae iya ayo Mbak Yanti sampak menyuruh Yoyota mangga bararom ora sida wanut ya iya raseksi ya tru iya Bengenjang Pak Yanti Bengenjang wah suantene kok ibu-ibu sangat iya apa kan bapak-bapak maksud saya didelok saka pasuryane jenengan iki sing nome banget iya dulu nome sama anak lima iya. Papat. Walah, nggih. Iya, wis arepe wong mantu kok iki. Iya. Delongas nyumbang. Waduh, cilaka diriku. Iya. Nyumbang. Anggepe. Yo, nembang Mbak Mbak Yanti. Nggih. Sing ngalah. Mbok yo sing semangat to. Lah semangat banget lho niki. Nggih. Nggih. Kaya bar di antemi wong. Nembang langgame anu mamon. Senengane jenengan. Slendro. Heeh. Hmm. Rengu, Bang. Oh ya. Ya. Mbak Yanti rapal kuwi. Ah justru sing ora apal kuwi. Iya. Nggih. Mas Roni kok nek cah ki omongane kok. Ah. Sajake katon rengu. Enggak. Sajake katon rengu. Enten apa niku? Ileh sampun. Kakak nanti saat ini
galuh galuh. Iya. Yogyanira kang para prajurit.